Bener, kabeh ngendi
Sinugata lumantar gumpalan ing budaya ing rinakit campur sari supranada Indonesia kapimpin boporan toko dalipun babagor ingkang mijine saking Karanggandu gempolan kerja karangannya tentram dari pihak keluarga Bapak Kromo Ngadimin Ibu Kasmi Ayu Bagyo Nak Mas Pinanganten Sarimbit mugi manggih kayuwanan katentreman Gusti paringi jaya. Aku bocah gunung dobang ngetunungku ora usah adik nganggo bingung yen to tresno karo aku jenis setiap dilakukan.
ngote nongo pena pena hero beso ala ya mas ya mas ya
sing gede pangapura Kang Mas Papun Janto Terima kasih.
selamat bos katon tejane
ribet telo siti yang waton roto ngapunten kersanipun saged sowan-sowan legaipun bapak ibu dalu kalenggahan genipun sami katingal lenggah sekeco kene halo halo
Thank you.
Bulami.
saking kadang-kadang ya, ring kuning Tuhani dawuh saking Ibu Yatni Kuiki
Kota Balikpur,
langit mendung kutho ngawi mugia katampi kanthi suka pingin penggalih lumantar kadang-kadang sangat renius Indonesia. Rasa gentur, ya
Mas Bedil. Oh,
Tanpa nino
Siska Arum, gelang kalung kalau